Tentang Mas Nanang piye komentarmu? Pripun nggih? Baik hati. Baik hati. Terus pripun mawon mboten sombong. Terus dasar piyai ini ya bagus. Bagus no, ganteng. Arep sombong sing disombongke opo? Matane picek kok sombong. Nek sampean tak warai kene. Mendek, mendek. Kurang mendek. Sikile bekar. Oh, ngene. Heeh, tangane nek dhuwur. Set tangane nek dhuwur. Tabuhku kenong iku kesenggol. Allah. Dah kok wedi aku. Kayak iki kok tabuh kenong disuwenggol iki. Oh, jajal tak temonane ya? Nggih. Kowe sapa? Kula abdinipun Bandung Bondowoso. Kowe sing dadi Bondowoso? Lho. Mboten ubah Bondowoso merem. Mboten. Bondowoso Bandung Bondowoso ndak ro dalan mboten. Terus kowe iki rene kate nyapa? Njaluk sangu ta? Mboten, mboten nyuwun sangu kula. Nyanyi? Mboten. Lah terus ngopo? Badhe mboyong jenengan. Ayo. Kula lek ngadep tiyang ayu kados jenengan iki grogi. Alah, ora usah grogi, aku ya malih grogi iki lho, malian. Ya, bener. Ayo, kate nyapa? Kados jenengan. Boyong ndi? Dateng kene Roro. Kene Bandung Bondowoso. Ngono ini ngangen-angene opo ya? Ora enek wanita liya sing ngelem awakmu ki niken iki bintangnya Jawa Timur. Bintangnya Jawa Timur. Kowe kok dilokne? Bagus kok ora gelem. Lho, ya geleme ning gelem lah tapi apa artinya terus aku dilem bagus nek gak iso gonceng Mbak Niken? Nanang putrane sinten? Anake Mae. Ayo lho. Sok nek gedhe dadi apa, Dik? Dadi maling. Mantri jadi apa deh Nana? Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik apa? Bojomu lho. Bar rangka memperingati hari ulang tahun Ibu Cynthia Jesse sing saiki pinarak ing Hong Kong. Iya. Kang Gareng, rene Kang Gareng. Waduh. Aku gelem rono nek dipethuk. Pethuk apa? Ora ketang sak bawa-bawa. Kakung. Oh iya.
Slendro Songo yang penak. Oh. Pak Pur. Nyingkar nyingku waduh suaranya penak tenan suaranya wewetane nyingkar nyingku sing kendang ya ora penak kok didinting kendang lho lingsem yen ke mutan pucung iki pucung lelakon kang wis ka wuri ya tresno bulus tresno tulus nadyan hengku buk as moro arep dibablasne apa yen lewat aku kelingan bukae Aku pas
Kasmoro. Iya. Wah, iki aku oleh kabar Bela Sungkawa Kang Jero kanggo pepunden dalang Mas Naryo Rejoso sedo nggih mugi disimpun tinampi dening Gusti Kang Akarya Jagal lan pinanggeraken wonten papan akan wonten ing swarga loka. Amin. Wi termasuk senior dalang ya. Rejoso iya. Ora ketang sedelah ya. Nang, nanang, rene nang. Sawi. Anti lali aku. Iya. Kenang. Wah. Ngurang go dompet wong diselipne ning ngene. Sak. Ah. Nah. Aduh, rapat tak ketok. Nggih. Ah, jan. Jan pripun? Gayeng mboten kados dalu niki. Nggih. Penontone teng YouTube niku kula tingali nggih enten pinten niku tulisane cuwilik-cilik niku lumayan kok. Ningali ning YouTube. Nggih, jan luar biasa niku aku nembe kula untak teteng mriku. Pinten 700 700 pinten niku pokoke lebih kok kadosen. Enggak. Ah. Piye piye komentarmu piye meneh kejaba gayeng. Weh, diniken salindri iki kepiye? Oh nek niku pun mboten sah dianu niku ayune sak kediri mboten enten tunggal lek niku. Maksud yo putrine Buwi Narti niku peh lain daripada yang lain nak ngoten Mas. Oh yo apal karo Kanjeng Ibu. Lo. Pripun no dak? Nggih. Nembang nang, nembang. Nggih, napa niki? Apa sing kira-kira neng kerep atimu sing penak? Niki mbok menawi kadang kula ingkang wonten Tanjung Priok Mas Tarno Tania Jaya biasane kremenane podhang ngene. Oh, podhang ngene. Senajan niki ingkang live streaming niki nggih kathah niki. Mas Mas Badar. Oke, okay, Tapi alhamdulillah teng YouTube penontonnya nggih lumayan niki. Lumayan nggih alhamdulillah. Okay. Sing penting kan iki kan wayang virtual dadi di delok neng YouTube memang. Nggih, kita spesialisnya iki neng YouTube. Saiki iki apa-apa pentas neng YouTube. Melalui virtual. Melalui virtual. Di rumah aja. Nah, ya. Ayo. Iki kula bawani podhang kuning mengke ingkang nembang Mbak Niken. Oh iya. Kula nek kurang srepes nek mboten suantene Mbak Niken wani gulung. Wah, jan. Suarane kok mekat ngoten niku. Nek kanggomu iki Dek Niken iki cantik. Oh, nggih cantik nggih sangat disayangkan nggih niku. Napa? Tasih kecil. Umpami pun ageng niku. Kula semremet ngoten niku. Ya Allah. Eh aja maju-maju njlungu. Mboten pun niki. Rada mundur pun. Aman terkendali. Kondusif. Podhang kuning. Nggih. Nadyan wujud demong peksi agawe talining pranto halus manis tur merak ati niki wau nggih mboten nyatet Mas Badar. Oh iya piyai tulisane Walid Alit niku wau buka teng HP langsung kula apalke dadi nek nang HP iki ketoke piye awakmu iki ya Walid kados dom ngoten cilik ngoten wesuengan kula lana golek isi podhang jenar niki suwantene nggih tasih ajar Mas Badar mbok pilih wonten
kalau tak kadhe nyuwun ngapunten ne. Wah, kaya ngono. Ora reset saka gongso. Ibu bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo sak durunge dereke nembang nggih kowe ngaturke apa karo sing nanggap Ibu Cynthia Jesse saka Hong Kong. Ibu Cynthia Jesse niki kula pun mboten saged ngaturaken napa-napa nyatane wong ya nggih kanca-kanca seniman nggih mboten kurang anu pun istilahe cara sajen niku pun mboten kurang lho Mas Badar. Popok nggih. Nggih pun dasare pun nanggap ping kalih. Sing wingine niku Mas Akbar saniki kinten jenengan. Adil jarane. Luar biasa niki Mbak Cynthia Jesse. Sembah nuwun. Piyayene cantik ora? Nggih nek kula ngarani cantik ki wong dereng semrep piantune Mas. Ya kan ora wonge ora gambare ngono. Nggih mengke topi jenengan anu mengke jenengan kirimi gambare kula tingali. Kok malah mbokke status terus malah. Wah mboten to kok mboten. Mboten. Ya Mbak Cynthia Jesse niku pancen yo ayu. Ayu tenan. Nggih ayu atine nggih nyatane. Nguripi kanca-kanca seniman, kanca-kanca yoga dalang. Nggih. Ya, matur nuwun Mas Nanang. Nggih. Nyumbangke bawa. Nggih. Dilanjutkan podang kuning Dik Niken. Mbak Niken Salindri. Nah, terus Mas Lindru isih ono ora? Munggah. Nah, oh, tasih wonten. Wah, tase niki. Nggih. Mrene ngono Nanang. Nggih, ancane Mas Lindru. Nggih, siap. Ya, ngono ya. Yuk, monggo. Awaning omah wis ora krasan luyuran panggolek sing tak sayang mubang-mubang midar anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wangi manyen nganti liyo kang nyaya kleyang-kleyang tak sawang menclok ning epat jangan tak rindik teko kadoman sarwi ngoce dheweke ngale penco joget nang joget monggo tak sumon tangisi podang kuning agawe pikirku kombe seleret ireng tak sawang tambah Mas Samuri sugeng midhangetaken
Jos, pedang kuning sama kator. Niki Mas Lendro. Perso to Mas. Oh, perso sinten sing boten ngertos dagelan kondang kaloko sak jagat raya. Mas Lendro, matur suwun lho Mas dunganipun. Oh, nggih, matur ya jenengan niku bagus sak senenten. Wah, ngece no jenengane. Tapi nek ningali saka kadoan maksudnya bagus. Oke, berarti jujur. Iki paring asma sinten Mas? Nanang Wahyudi wonten KTP-ne tapi lek teng Facebook-e Nanang Merem. Oh, loh. Sinten? Nanang Wahyudi. Niku nami asli KTP. Ning nek teng Facebook-e Nanang Merem. Oh, nggih. Foto profile wonten nggih? Oh, wonten teng WA-ne nggih wonten. Nggih. Komplit. Mas Nanang tasih legan napa sampeyan? Oh, otomatis nggih tasih legan kok nek niki. Jenengan legan tur pacare akeh. Jenengan padhesne bojo napa pripun? Napa wonten? Maksudnya jenengan madosnya bojo kula napa? Eje karepe niki Mas wah. Nanang kon golekne bojo. Wah, sampean niki. Oke, nyuwun sewu Mas Nanang mbok bilih badhe ngersakken bojo, panjenengan menika ngersakno piantun sing pundi, sing sikile papat di buntut wonten Mas? Ya rumangsane apa? Oh, sikil papat ya apa sapi? Aduh toh. Apa sapi ngono apa biar mangsane. Nggih, nyuwun sewu lho Mas Petruk, Mas Bagong. Kula niku salut kalian Mas Nanang. Sok kula niku nonton streamingipun. Mas Nanang niku swantene nggih sae. Nek kula lakoni, nek kula niku elek kalah kali Mas Nanang, apa mataku tak culek ae ya. Sing kandha sinten ya aja. Kita memberikan apresiasi kepada Mas Nanang kuwi sebagai penggemar budaya. Mboten penggemar malah pelaku budaya termasuk langge. Pelaku budaya Mas penggemar Nanang. Penggemar budaya terus terjun menjadi pelaku budaya gitu. Ing atase dalange sapa wae, nek neng nganjuk tlatah nganjuk mesti disusul karo Mas Nanang. Ku yakin. Upami jenengan tok ning sore niku wae limbukan kula aluk muleh kok. Loh, kok mulai pun mesti lucu kene. Lah iya. Oh, mboten saged. Ya lucu jenengan. Ora to kok sampean kok iso kaya putus asa akan kelucuane sampean iki diceritakno. Wis to. Santai wae pikir keri, ora usah dadi wong uripe ndak usah kembang. Lah kuwi lho. Rungokno. Kaya aku ngene iki lho Mas Lendro. Lah iya. Senajan dope pedhot tetep PD. Nah, maksudnya PD itu peteng dedet. Ngono lho. PD iki apa? Ngerti ngono lah ya munggah. Ngerti ngono munggah wis sore to nang nang aku ora mung. Dadi PD iki peteng dedet. Ha iya. Nek aku kok pedhedel ngono. Ora. Ngono. Iya Mas Nanang wis. Aku kudu kaya sampean ya Mas ya. Paling gak iki awake dhewe iki kudu PD dalam melakukan hal apapun PD. Dengan landasan PD. Klerwo PD. Nah, antara PD karo edan iki ra iso bedakne lho Mas. Oh, mboten saged. Nek kula niki malah mbah edan niki kula nek kadung edan ora mari-mari malah. Aja Mas, penak wong edan timbang wong waras kok. Ora, wong edan iki ora. Wong edan iki ra nganggo masker gak kena corona. Ora lah mula kuwi. Aku seneng dadi wong edan mulane. Lho. Mbok lah gak melok omong lho ya. Iki piye to iki? Gak
gak melok omong lho. Lah wong edan ora kena corona. Sik, saiki kanu Mas Lidro. Nggih, dawuh. Sampeyan nek tiwas bingung golek sepelan, ya ta. Nggih. Iki kandidat selanjutnya untuk pengebom. Wah, iki kok jek ning dindi masuk Mas Nanang. Nggih. Piye? Masuk nopo niku? Masuk dadi sepelane sampeyan. Ketok cocok. Tapi anu Mas, kemistrinya itu bisa dapat gitu lho. Wong Mas Lendro cara istilahnya kula bedekno kira-kira ya ing akeh ora isone karo isone. Lopo Mas? Padha-padha iki, padha-padha cuma enek Mas Lendro dope mekan lah aku dope mati pet. Iki kula kuwi saleh. Ha iki iki padha-padha anune iki adu istilahnya adu apa ya nek ngaran adu. Cara listrike tak batek lah ya panggah dik omonge. Panggah, panggah. Ya mesti iki angel iki. Ora iki kisah nyata iki ora rekayasa. Wah piye piye ceritane? Mas Lendro. Nggih Mas Nana. Apa iki tak bedheke kanggo sampean iki tenanan ndak ngapusi aku. Ngapusi ya ora apa-apa wong ya ora roh kok. Lho, ya ora kok ngono apa wong ora roh ngapusi ya ndak oleh kok. Kewan ora enek lanange enek babon tok to anu Mas Lendro. Kewan? Kewan apa ngono lho nang. Kae ngono lho nang. Nek ngumpan iki kewan apa? Ha iya ta. Iya. Lah Mas Lendro ben mikir dhisik ya mestine nek ora ana kewan sing ra ono lanange ra ono babon. Eneke babon tok kuwi nek sampean ngertine kira-kira apa njajal. Ora enek to nang. Oh sing kandha sinten? Saiki kewan apa? Sing eneke babon bloko ora enek lanange. Ora eneng. Enek nang. Apa? Apa nang? Ya, omone eneng kok terus apa nang iki piye teki? Loh. Iya, iya. Aduh. Wis kuru aku. Hey. Tak mulih. Anu bendo mangi cek tak gone gacok iki to. Aja. Dadi kewan apa? Heeh. Sing eneke babon bloko ora enek lanange. Wah. Kewan apa nang? Kasih tahu enggak ya? Allah. Padiram. Ngono nang. Kasih tahu enggak ya? Kasih tahu enggak ya? Iki pokoknya nek urung mbek urung katek no urung tak kei gak urung tak kasih tahu. Mbek katek nang. Sapi nang. Oh ora iso. Wedhus nang. Gak iso. Terus terus. Jaran. Ora iso wis to. Katok. Kleru kabeh. Apa nang? Kewan apa ora nek lanange babon nyel. Apa nang? Kuwi arane tuma. Lho lah kok tuma? Lah we tau tumon wong petan. Iya. Piye pelanangane gudi mentes-mentes lah ndak enek mesti babon liso kor ndak enek lanangane. Lah iki kewan apa sing lanang kabeh nang? Ha iki lho. Kewan apa sing lanang kabeh? Ya. Ya iwak lele to kok. Ya bener nang. Apa enek iwak nduk-nduk? Oh alah yo yo. Oh. Eh alah yo yo. Pak Des Lendro malah edan. Des Lendro kocok. Walah, jagelan kok kocok. Iki apik lho. Awet mau kok jawabe bener ngono kuwi. Lah ora, dek tak cegat lho, tak kira iki kewan apa sing wedok bloko. Tak kira iki tak cegat bulus kok, tiba tumo e. Ya tumo to. Lah apa ya eneng nang ngendi nggon ngendi papan nek lanangane gudi mentes nanti enak to. Ya mesti tumo. Ya ya tumo karep ora karep. Lho, kewan apa sing lanang kabeh nang? Domongi iwak lele kok iso apa? Bener. Iwak nduk-nduk kok enak nopo piye kok iso? Oh dagelan kok dintai kowe ya. Sik to lihat dintai lek ku ngetengi iki ya kapan? Ah iki lho. Kok iso muni ngentai iki lek ku ngetengi ndek kapan? Apa ya iso kowe? Lho, gak dirayangi sik to. Ambak nedhep ku mekan nek trimo soal ngepas ning ngono iso ndah. Aja ngremehne. Aja ngremehne kang pasne iki. Gacok cengelenge. Ngelino pangendamu kelakon tak untal malang kowe. Wah iya. Wes. Aku es kacel sih sekarang. Tapi ki anu Mas Lendro iki guyon Mas Nana. Ya lho, lah piye to pancen wong urip iki kudune ora usah kok sedih, ora usah mangkelan ndak nesu ya kudune ngene iki. Guyon ngene. Nggih. Oh, awet urip, awet sehat ngono lho Mas Lendro. Wah, Mas Nanang menika nyuwun sewu nggih. Pripun? Piyantun ingkang sinaosa napa niki Mas? Paningalipun nggih mboten patek ojo tunanetra tunanetra menika ning kasunyatanipun nggih luar biasa sik toh Mas Lendro nggih sampean tak rungok-rungokne ket mangok nyuwun 1000 gak enek 2000 ne apa anu
Mbok 2000 apa 3000 apa modele kejak sepelan terus modele. Apa 5000 lho kok ket mang tak rungok-rungokne kok nyuwun 1000 e piye. 2000 ku nek genep karo kowe dadi 2000 nang. Ya ora. Ya sak ora-orane ya nyuwun 5000. 5000 1000 arek nek sing nanggap njaluk 5000. Sing ngomong sapa nek wong ora dipromosene kok nanggap piye le. Ora niki SN. SN ni apa? Apa? Selendro Nanang. OSM. SM ni maksudnya selendro merem, nanang merem. Tapi saya merem di aku iki. So selendro merem lo. Iya, selendro PS Nanang merem. Raiso, artikel hasimu rangono. Apa? Kau apa ngelok ni aku picek dia orang. Oh Raiso, ni aku ngelok ni sampai muda keliru. Saya picek pun aku, kau ngelok ni sampai ni. Betul, niko alon-alon waton kelak. Oh, ge, Mas Nanang. Ya, lihat waton kecanda. Jeh, waton pedal. Pinarak gubuk kula wonten Bluro. Nggih, Bluro mriki mawon nek celak. Nggih pundi alamatipun Bluro? Nate to tindak wonten. Alah kok pokoke jenengan Sherlock ngoten ya. Terus nek buka HP piye Sherlock iki lho. Sing penting kok pokoke di Sherlock ngene wis. Nek Sherlock kan dirungokne. Oh iya. Aku sing bayangne ket kon jero iku mang kok Facebook iso duwe niku. Lho, niki mboten rekayasa lene niku. Kok modar iki duwe WA. Rene WA aku iki saiki. Ora. Iki yo ning kono mbayangne ya. Nguyuh kaya kenane pojokan. Kae iki po yo ndi Facebook tenan. Lho tak goleki kok yo enek. Enek tenan. Pancen yo ora rekayasa nanang merem. Nggih saged napa iki saged damel status nggih. Nate nggih. Saged tapi niki anu Facebook niki untuk sementara ini jarang on niki. Lho. Enggak pirang kilo kok njaluk rong on. Maksudnya ki ora aktif ngene ki ya ngejak aneh. Ha iya. Kok mesti modele kok gede aku. Rumangsa aku malah kudu guyu nang. Bro wes. Ya jawab aku dhewe ya iya ngono lho nang. Wegah ora anu kok. Ora mbok gelem kancane anu dek niken kon komentar tentang nanang kuwi. Ceklimik. Lah sewu Mbak Niken Salendro. Seto, tak suampo kowe ngomong Mbak Niken Salendro. Jumeneng dek, jumeneng dek ya. Guyon-guyon karo ora Salendro. Suweneni karo Ibu Winarti ngelih-ngelih jenenge. Mbak Niken Salendri kok Niken Salendro. Ibu Winarti. Ya iya kenal to ya yoan lho. Komentarmu piye tentang tentang Mas Nanang piye komentarmu? Pripun nggih? Baik hati. Baik hati. Heeh. Terus pripun mawon mboten sombong. Terus dasar piyayine ya bagus. Bagus no, ganteng. Arep sombong sing disombongke opo? Matane picek kok sombong. Loh, tapi kan mempunyai kelebihan suara. Sela, kok ini kok dilem kok emoh terus piye? Lah, piye lo? Aku mau, aku lek dilem nemah tapi lek diloke malah lunjak-lunjak. Loh. Nang, nggih, pripun? Iki ora nek wanita liya sing lemawak. Mungkin niken iki loh. Bintangnya Jawa Timur. Bintangnya Jawa Timur. Kowe kok dilokne bagus kok ora gelem. Loh, ya geleme ning gelem lah tapi apa artinya terus aku dilem bagus nek gak iso gonceng Mbak Niken. Oh. Nanang putrane sinten? Anake Mae. Ayo lho. Sok nek gedhe dadi apa, Dik? Dadi maling. Mantri. Mantri. Dadi apa, Dik Nanang? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu lho. Gue terus jawab trik. Wes klebu iki dadi sepelamu ya wes. Nggih. SNI. Selendro Nanang Indonesia. Masuk. Wah, tiwas wingi ana grup jenenge grup kok softtek iki opo. Enten. Oh, wingi. Ya Allah. Terus pokoknya Mas Nanang banyolane kecekel. Banyolane kecekel. Wong ngeten iki nggih otak-atik matok lho Mas. Waduh lho catatan. Niki otak-atik matok. Kentrung gaya baru. Tok dong, jang gendung-gendung. Lah ndi crute, crute kamune. Ora tau nek tak jake sepelan kentrung. Sing ulange nggih, abahe. Ha iya. Diulange sithik-sithik. Heeh. Kok dinggo ya nang ya. Sik iki dulange dulang anu nari ngono.
Orang, oh tak pikir lek durang apa diulang nari wong matane picek kok diulang nari kok ya iso ngwase ngene-ngene ndak rohku. Lah masalah nari ki aku iso ngulang. Lah wi lho, coba. Yo, sampean tak ulang nari. Nah, piye? Aduh, lek iki mati aku. Aku lek diulang nari kan iki. Dimate sih. Ojo mati. Wong kowe uripe susah kok arep mati nyusahne wong. Uripe delak-delak karo arep mati. Rumangsane. Lho ora ketok ngengkel pengen nari pengen ngremong e diwasine kadung enak ngene bae ndak iso. Ya coba. Di nari sing penak to. Heeh, diwarai sik dengar Dek Niken coba. Terokne aku ye. Heeh. Ya jali mbok menawa iso ya. Ha coba. Ya sampeyan nek sampeyan tak warai kene. Mendek, mendek. Kurang mendek. Lho. Sikile begar. Oh, ngene. Heeh, tangane nek dhuwur. Set tangane nek tabuhku kenong iku kesenggol. Allah. Apa wedi aku? Kote koyo kita tabuhku kenong di suwenggol engko. Piye? Wes iso. Piye? Ngene. Tabuh apa? Tangane dhuwur. Tangane mendhuwur. Tabuh kenong. Ah. Kowe kok apane to kan? Diamput iki. Tabuhku kenong kok. Tak soamplok kowe engko. Tabuh ora berfungsi kok. Ngentahi. Mbok benci ketok go gantungan kunci. Cacah iki. Ayo ndang diwarai juga. Tangane ngene. Lah, wis mlaku. Mlaku eh. Tek. Lah mlaku. Ora apa-apa dalane ora aja kuatir aku sapa dalane. Lah. Wis lah ngene. Nah, wes. Walah kowe enak tibae. Alah. Walah iki dolanan cah cilik kok ya seneng men to. Lho, ya ben dak kok nek ibarate nek sing dolanan dene kan ibarate cara balung kok ibarat ora apa gak nek rine wis daging nyel ora. Oh iya. Embos saune muni menak. Lho kok saune muni nek piye? Oh, aku ya omahe Mbak Niken ya wis ngerti ya lah. Oh, iya kae ta dolan ya. Ya iya to. SMS-an ya. Oh, wewe anan barang. Wah, to wis. Lho, tau lho chat kula niku mboten wonten spasine blas. Ora enak wong pesan suara. Wis spasine piye? Voice to Mas. Oh, iya. Aku gak kira ngono-ngono kuwi. Kale Mas Nanang mlosi nafsu Gusti Allah menehi ajaran sing kaya ngeten iki ning piyaine multi talenta. Pokoknya salut gini Mas Nanang, dulan dulu Mas. Tak kira lek multimedia, bae multi talenta. Wes gawe lho. Iki jantenan iki. Ora sandu demek tabuhku kenong. Awet mau kok tabuh. Ora kok ngono Mas Lendro iki. Kisah nyata nek tenan iki lagi tas ngenane iki aku oleh kabar. Iki ora gawe-gawe Mas Lendro. Mas Nanang. Dadi iki kabar iki aturan anyar. Dadi numpak sepur iki ora oleh nganggo serandal utawa ora oleh nganggo sepatu Mas Lendro. Wah lagi anyar iki. Rong-rong sih weh. Yo entuk to Mas. Lho, ora entuk wis to. Saman tekok sapa e mesti ora entuk. Sebabe? Jawabane mesti ndak oleh ora oleh. Ngono nek oleh nganggo serandal, nganggo sepatu tak jungkir walik nyang kene aku. Lho, wis to entuk yo Mas yo. Wingi malah Pak Jokowi kali Pak Ganjar Pranowo meneh meresmikan KRL Jogja Solo kereta listrik. Entuk yo Mas. Jogja Solo. Piatune iki lho. Bapak menika apa niki ngagem sepatu lho sing kandha sapa ora entuk Mas wis to totoan apa piye ayo totoan wong kowe dhuwit golek mangel ora kok totoan dhuwit ayo totoan ngene sampe entuk bojomu tak pek piye ngacap bojo lho iki bahaya lho iki totoane bojomu tak dagel ning kowe aja perkara bojo nang lho sik to kowe dagel gelut ye ayo nek kuri iki nang nek perkara dagel nek bojo iki tenanan iki mbok pek mbok tak pek ye lho ora apa-apa wong mbokku yayu ayu nyapa permangsane ra oleh lha aku dhek Pak Saman malah demen dak umum aku lha kene ya sa aku seneng sampean sing senep lek balik nuntun-nuntuni rumangsane apa pengen roh apa iki tenanan iki gak oleh tenan Mas Lendro entuk Mas piye lah kok gak oleh kok saged Mas kok lah mbok yang dinggon ngendi papane nek numpak sepur ya mesti nganggo tiket to. Kok nganggo sepatu, nganggo serandal iki dalane kondi. Cekelinang. Wegah, cekeli wis. Gah. Alo mbok keprok iki nang aku mateni bengi iki nang. Ketok kok frustasi tenan. Iki calon iki sepelamu lho. Oh.
Lah wong ngendi papan ngendi nggon nek numpak sepur nganggo srandal nganggo sepatu nganggo duit yo ora ora ngejak aku wis ndagel kowe dhewe nang mulih nang. Eh ayo dewi. Lho lho lho. Kok kowe kok yo ora bak liwat. Wah bahaya iki. Sik, nggih Cak Sendro Dek Niken. Nggih, monggo. Sing nyuwun Mas Agus Ali burung dipinangkani lho, Prahmen. Nggih napa monggo Dek. Prahmen Roro Jonggrang. Wah, Roro Jonggrang prahmene. Lah iki kan Niken Salindri dadi Dek Niken dadi Roro Jonggrang. Nggih. Nah, terus Bandung Bandawasane kan Aryo. Iki diganti Mas Nanang ya. Ya ta. Wah, mboten kula tak tukang genset. Yo aja iki jajal drama acting. Acting. Nah, terus Di Enggar dadi abdine Roro Jonggrang. Cak Selendro dadi sing nanggap abdine. Sing nanggap aku. Iki abdi Bandung Bondowoso. Gah duwe ratu kok ngono. Wani prei. Ayo jek iso. Iki ndang coba. Dalangi sapa to iki sutradarane? Aku no. Wis tak tukone rokok LA. Iso tak tukone rokok LA ratuku aja iki gelem aku. Aku wis iso. Aku wis iso iki kena prane yo. Aku iso ndodok kok jane ndang. Iki mau sinau aku ndang. Yo. Nah, Selendro songo yo. Sarana. Aku tak kok ono. Ogah nek kok awak padha lanange kok. Lho lho. Iki piye to iki? Kowe anggar angel-angel tak mut ndasmu lho nang. Yo. Saiki ha iki padha padha sene. Iya iya aku ngerti. Yo Drenggar dadi anune abdine, abdine Roro Jonggrang. Sing dadi abdine Bandung Bondowoso Mas Lendro ayo wis. Iki piye we? Iki enek sing nyuwun ngene lha piye iki yo enek. Iki kok aku iso ora ya. Disawer karo Mas Agus Alif disawer 200.000. Nggih. Ya. Iso-iso wis to. Nek ora iso dijahitno nang. Masuk suker sak kecekele. Piye? Wis. Yo, wis siap. Siap. Yo. Aku ning kene diceluk sik to. Hei, Jonggrang. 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 Wis dadah. Urung ta. Kowe ora apa-apa kok wis. Eh, penahan. Dadah. Eh, aku kancam lho. Kancam. Gak enak sing kira gak enak jare minak jinggoe jare. Sopo muni minak jinggo tak mudhase. Lah iya. Ayo ru kowe dimut ru. Oh Allah ya Allah ya. Mas Nanang. Nggih, nggih. Mas Nanang sing ganteng. Aku batur Mas kancam. Aku takoki ya. Takoki piye? Takoki. Wong donya. Iki lho. Apa ini apa mang nang? Apa tau mau ngapa YouTube gue sok kagak? Walah yo yo, ngono kok kagak? Aku patihmu aku nang. Nah dong tuh gue ngengkata jeng sinuun. Kata lepati pun kulo anggini pun kulo matur nyuwun pangapunten. Bile anggini pun kulo noto projo kalian pro prajurit meniko mboten wuning kok meniko prajurit ingkang gagah pitekso olah pilot rogo sampun kasembadan. Aku ra iso iki piye. Oh ditani wong akeh Bandung Bondowoso sing gagah. Wayange sak Werkudara Bandung Bondowoso iki. Sing dadi Bandung Bondowosane sampean. Iki ora Bandung nek iki Banteng gitu. Yo ora wong iki cuma nganu kok. Tapi ya tak pas-pasane wis kaya Bandung Bondowoso kok. Wis prejengane. Peh wedi kula. Ndang to? Niki Yai Patih apa piye ngono lho. Iki Bandung Mandangan. Ayo ayo. Ya orang. Napa? Wis to tak gelem kowe ngumuni apa ngono lho. Ngono ya entuk kok nang. Kok ngumuni apa entuk wae. Walah ya Allah ya Allah. Wis. Ayo tak tak. Heh? Ndang iki penontone wis bludak iki. Iki penontone bek lho nang. Ya wis ngerti aku. Aku gak ngene. Wis. Oke nang, kene. Wis ndang. Iki sebagai abdine ya anu apa? Bandung, Bandung. Nah, nuntun. Nanang Kusumo. Wonten dawuh. Linggih. Linggih. Sirahmu pirsa apa ora? Ora pirsa sinuwun. Kowe iki ape nelek apa ape linggih? Lah nemu kan nunggu. Linggih kok kaya ngape nelek. Lah terus piye? Mosok ngene plek ngene. Lah iso ngono kok. Sirahmu ora wis pirsa? Mboten, kula mboten pirsa sinuwun. Lah kenapa kok ora pirsa?
sebab kulodop kulo mati. Enang nang kowe mbak-mbak yo roh ngono lho. Nggih, pirsa sanget kula. Nggih, pirsa sanget sinuwun. Nanang wonten dawuh, sliramu rak wis ngerti yen kowe iki tak kon ngopo? Tak kon golek jonggrang to? Lah kula mawon jonggrang dununge wonten pundi mboten semerepek sinuwun. Nanang. Nggih. Aja pengingisan kowe Nanang. Mboten saestu niki mboten, mboten pengingisan sinuwun. Aja geguyu aku kowe. Mboten. Totoane nyawa iki aku iki. Nggih, leres. Nanang. Nggih, wonten dawuh. Dina iki ana ora ana wanita liya sing tak tresnani mung jonggrang. Wah, nggih. Kamangka Nanang. Nggih, gek ndang mangkat to. Jonggrang golek ana. Aku ora ana loro, ora ana siji sing tak tresnani mung jonggrang. Kita mangkat Nanang. Waduh, niki kula nitih napa niki mangkat teh numpak ambulan Nang. Yo nitih turong go kencono. Nggih, ngesaken dawuh nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Pangestu apa njaluk sangu mboten. Oke, ya wis matur nuwun gendang budhalo Nanang sing ati-ati balikmu selamat gowo jonggrang. Jonggrange. Jonggrang metu. Jonggrang metu. Nang. Jonggrange lagi adus, mbok inceng Nang. Oh, mbayangne cara nginceng wong adus piye ngono lho, wis. Wis kula mboten bayangne sing aneh-aneh kula. Eh, mboten bayangne. Lah kenapa? Lah wong ora roh kok bayangne sing ora ora. Iya lho. Wis iya Nang, peno. Ki piye? Terus prae piye? Jonggrange metu. Jonggrange metu. Ya rembukan karo abdine. Heeh, rembukan karo abdine. Iki adegan keputren. Kaputren lah. Heeh. Ya kan. Duduk, duduk. Karo embane. Ih, ayu ngene emban. Iya ya, lah lah. Maju Ndara Putri. Lati majeng. Oh iya ya. Masa jonggrang opo lae pencilakan koyo ngono kuwi lho. Iki jonggrang mbok jugruk. Penting lak maju. Ndara Putri, enek apa? Jenengan iku lagi wonten engkang tresnani. Sapa? Piantunipun gagah otot kados edek. Sapa to jenenge? Sapa kuwi? Adirai. Ade Namnung. Adirai. Adirai. Ngono. Adirai kira-kira kira-kira jenenge sapa sih? Ketoprak kok Adirai. Bandung Bondowoso Ndara Putri. Gek wong iki sawu ki mblegedu. Bandung Bondowoso? Heeh. Sing duwe empang ka? Eh. Apa sing apa kae sing tahu nganu tahu nyawa barang kae ya? Ya terus ketabrak sapi ya tahu wong. Oh, dislen tak jaran kae ya? Iya. Iki enak dagelan wedok apik lho iki sepelane. Enak. Wedok anyar. Kono do gek sepelane awake dhewe sok nang lur ya nang. Tahu krungu jenenge kuwi. Budhalo nang mangkat to. Duduk. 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 Werono teko nang. Tak kon nglamar. Mandek. Sopo iki enek wong kok wani-wani mlebu keputrane Raden Putri Raja Jonggrang. Tok guyu-guyu. Piye to iki? Menika lagi ngadepi abdine wis kaya ngono lho kowe. Menika kula utusanipun Kang Mas Bandung Bondowoso. Kang Masmu kuwi. Lah kula celok Kang Mas kok niki Bandunge soalnya ganteng. Iya. Wah.
wonten menapa nggih? Pedhe madhesi Roro Jonggrang, Roro Jonggrang. Modele kaya golek rondo ya dene. Pedhe madhesi. Madhesi Roro Jonggrang. Inggih sinuwun. Mban, dalem. Sopo nggih? Enten anu, napa niku wonten? Tamu? Mboten wonten ingon-ingone Bandung Bondowoso. Oh, jajal lak temonane ya? Nggih. Kowe sapa? Kula abdinipun Bandung Bondowoso. Kowe sing dadi Bondowoso? Lho. Mboten Bapak Bondowoso merem. Mboten. Bondowoso Bandung Bondowoso ndak ruh dalan mboten. Terus kowe iki rene kate nyapa? Njaluk sangu ta? Mboten, mboten nyuwun sangu. Nyanyi? Mboten. Lah terus ngopo? Badhe mboyong jenengan. Ayo. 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 Kula lek ngadep tiyang ayu kados jenengan iki grogi. Alah, alah ra usah grogi, aku ya malih grogi iki lho malian. Ya, bener. Ayo kate ngak. Kate nyapa? Mboyong ning ndi? Dateng gini Roro gini Bandung Bondowoso ngono ini ngangen-ngangennya apa ya? Saya penasaran yang ayu-ayu grogi yang bayangannya itu apa ngono lho? Ya Allah aja gelem Dara Putri kita ngomongnya mendem mendem iki tenan pokoke purun mboten purun kula rudo pare peksa pokoke ya Allah lepas iku rudo pare peksa kok awakmu aku ora sudi. Wah, wilam. Gelem apa ora? Ora sudi. Ki mumpung aku rong nesu iki. Ora sudi aku. Bodho gelem. Aku wegah karo kowe. Tak aturke Roro Bandung Bondowoso. Kudu gelem. Wegah. Tau ber lek gak gelem. Kowe kok malah maksa? Tau ber. Tau ber. Gelem ra gelem tau ber pokoke. Aku panggah moh. Bandung tak cekel tak pondong nyemot wah iya sing mbok pondong nyemot ki apane dadi pondong nyemot lek kowe arepe mondong aku ah wi pripun aku tetep ora gelem mau paksa kaya apa aku tetep moh tetep kula rudo bare paksa pokoke wegah aku apa kowe gelem karo embanku. Wes pokoknya tak gom layu dina ki pokoknya tak gom layu tak gom layu Bandung toko Bandung Sunanang. Bandung Sunanang wonten dawuh sinuwun. Bandung Sunanang apik men jenenge pun tak kersane sliramu tak dawuh apa mau. Sugih kendel bondowani kowe. Maksud arep nresnani karo Jonggrang. Mboten, kula kok mboten kok nresnani Jonggrang mboten. Kowe nresnani Jonggrang? Ya wong kula gonceng mawon mboten saged kok nresnani Jonggrang niku pripun jenengan? Pripun jenengan niku? Wah, pripun? Wah, menjiwai tenan nek diantemi menjiwai de. Jenengan maksudnya niku pripun? Diantemi terus. Sliramu ngerti ra? Kowe iki mbiyen tak kempet tak indet paribasane. Kula mangertos wae. Kula mangertos. Kowe kendel kowe. Maksud kula niku Roro Jonggrang niku badhe kula betot tengen jenengan. Oh iya iya nang. Mboten kok kula tresno kalih Roro Jonggrang niku mboten pun gadah pikiran ingkang neko-neko ngoten jenengan. Oh iya iya sepurane nanang sepurane tak kira sliramu ki arep nresnani. Saestu mboten jenengan. Mboten. Matur suwun. Mboten. Kelakon Bandung Sunanang. Bandung Bondowoso kelakon duwe bojo Jonggrang. Jonggrang. Sliramu arep mlayu ngendi? Ladenono Bandung Bondowoso Jonggrang. Wegah ora sudi aku karo kowe Bandung. Kowe arep njaluk tulung sapa? Kang Masmu wis tak pateni. Sedulurmu kabeh wis mati ning tangane Bandung Bondowoso. Apa ngono ya Nanang? Nggih, sinuwun. Lah, ngono. Ayo, ladenono aku. Yen kowe mau ngladeni aku, ladenono Nanang. Yo, Pak.
gelem tenang kowe mboten purun ya wis aku mending milih nanang saya ketoprak kok mending to kiki lho rapopo to raden ono jonggrang wegah kowe njaluk apa bakal tak lakoni bakal tak sembadani lamun ora njaluk kudune lintang karo rembulan apa kowe sanggup ngladeni apa sing tak karepne Bandung insyaallah ketoprak insyaallah ya nek ora insyaallah lho aduh ketoprak mualat kok oh iya piye jonggrang ayo ngladeni aku kowe njaluk apa jonggrang sak durunge aku ngladeni kowe kowe kudu ngladeni aku sih wah iki gak tau aku brojol ya gak harus lari piye ayo kowe njaluk apa aku njaluk emas njaluk gawe ne anu ngono biasanya kan candi ya sama candi kok emas loh yo belajare biasanya njaluk apa tuh nang candi sewu lah iki lho Nabi lek engko, lek sanggup ora? Lek gak iso ya wis. Jonggrang, cahayu jonggrang, cahayu rene liyo sliramu jonggrang. Kuwi njaluk apa? Aku njaluk emas 3 gram. Lek iso 50 gram. Piye nanang? Tukone nanang. Iki. Tukone ya. Nggih, sinuwun. Aku njaluk saiki. Saiki detik iki menit iki apa kowe njaluk emas ali-ali sing ana matane wah bakal tak pundutke kei matamu sih nang matane wong arti silih oh iya gak duwe ya nang sori nang sori kudu wasa dilokok tenan iki kudu wasa dilokok ya iki sampeyan ae piye jonggrang kowe njaluk apa gawekne candi aku gelem dadi bojomu piye jonggrang neng aku duwe bebono. Oh, bebono mu apa? Aku njaluk candi. Cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Apa kowe sanggup? Bantung nanang. Nggih. Dikei su, mau su nanang. Oh. Iki jonggrang duwe panyuwun. Gelem dadi bojone Bantung Bondowoso lamun aku iso gawene candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Bantung sunanang piye? Sembadani pora nanang derek paduka kemawon nanang ngewangi-wangi nondongo nanang aku wirang aku isin nanang yen aku ngestoken dawuh sinuwun yen aku ora kelakon nggawe ne candi cacahe 1000 wengi dadi aku wirang jonggrang wis kasembadan wis kaleksanan panyuwunmu iki candi telu aku njaluk 1000 iki lagi telu candi ula candi wedhus gajah sono gajah aku apa ana candi tengu telu tengu kowe iki tengu itu ngono jonggrang aku ora guyon banget. Kae wis kelakon tak gaweke candi jonggrang. Itungen coba itungen. Apa motomu arepe ngiripi nanang? Kae duduk candi Bandung. Iko candi nang. Nang. Ken iko ken. Grang kae candi. Mang itungen. Grang nek nyelok iki. Iki ngono penonton. Iki candi delon kae. Iki ana candi-candi. Delon dhewe. Kae. Kayak candi kempul, candi beduk. Oke. Oke, okay, candi nen itungen. Ya wis. Itungen. Iki tetokane candi ngene ya. Oh. Ketoprak iki kok ketoke ora enek sing nanggap calone. Kok anger gawe framen kok remuk gitu ketoprake. Tuh, coba itungen, jonggrang. Selikur loro. Selikur loro piye? 707. Selikur ku anu elek. 80 patang. 177. Ah. Iso hitung-hitungan pora to jonggrang ya jan. Jangkep 1000. Lho, saged no. Oh, lah iya. Lagi pira? 900. 999. 99. 99 sangan. Pripun to? Jonggrang 99. Cacahe pira?
sangang atau sangang puluh songo sepuluh ewu no ikungku sangang atau sangang puluh songo kurang piro junggrang kurang siji lupa kue junggrang uangnya suka itu minta melek kue wis wani-wani karo Bandung Bondowoso lamun wis tak gawe ne candi sewu wae kurang siji kok kue wani tekrumen karo aku junggrang kue pencel kok gak metu suarane nyapa suarane entek kue wis tak gawe ne junggrang kurang siji junggrang ning kue akeh wong desa mbok kon rotean mbok kon ngrurone pitie junggrang dadi pengeling-eling kanggo jangkepe candi yo sliramu junggrang Bandung Sunanang wonten dawuh sinuwun seneng bunga hatiku maksudnya perang wis dadi patung diambung gak popo nang itu sing ambung aku apa kowe sik nang kula mboten wonten sinuwun gak popo nang gak popo nang modele nek barang enak rezeki mboten wonten sinuwun oh nang nang delok nang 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 irunge nang wong nggih lha niku kowe ya ro semerep sinuwun mosok jare mang karo jan ayune tanpa popo sinuwun jograng jograng wis ayo nanang tembang no nanang ayo nanang tembang nih yo mlebu langgame yo roro jonggrang pancen kowe ayo tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah berang kowe dadi wani to boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungko piye wong ayu barang iki kanggo puturung rampung sawangan prajurit wis padha mati kabeh ning tanganku wong ayu tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Roro jumbrang manut dosun bunut karwo Joko Bandung aku darbe bepono Dengan nama apa yang ayo bakal tak turuti Candi sewu sawangi kudu dadi Iyo jumbrang banyun muta turuti Asta berata pancen kowe ayu tenan rapokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita yohan Tobat, tobat, tobat
lanang lanang jaga putra ratu penggih Prabu Damarmoyo aku duwe aji sakti pondoso roro jumbrang manonto sunu karo Joko Bandung aku terbibu pono Santi sewo sawangi kutu tadi Yo jumbrang bayun muda turuti Danwon sampun katur. Eh nyong pamundutan Pak Jograng nggih. Sawerane yo gawanen. Oh ngoten nggih. Niki wonten bebungah Mas Badar niki saking penggemar panjenengan ngapunten e. Sopo? Mboten dipun asal sebat asmane. Oh nggih. Niki niki Mas Nanang. Nggih. Ya. Nggih, sembah nuwun. Ki opo iki? Oleh-oleh saking rencange panjenengan. Waduh. Lah iki kain beskap nang omahku lho. Eh. Kok sobek gorini iki to. Wah. Iso ben aku arep pentas go klambi iki lak malah gak kejutan to iki ngene iki. Walah iya to iki mau ana pesenan kan sepiran nyukane jenengan. Kula kan duwe motif sing ngoten niku. Beh lha wapi niku Mas Badar modele. Apa ya? Warnane napa? Warnane napa Mas Nanang? Lah iki sobek tak ge beskap kok malah gorini iki piye karep iki. Lho oleh-oleh niku. Lah nggih. Oleh-oleh saka Hong Kong. Kok saking Mas Akbar? Nek sakbar pancen cah bajiret kaya. Oh ya ya mbuh nek aku gak ero kok putih tenane bar wayangan tak ajar tenan nggih matur nuwun Mas Nanang ayo nggih sembah Mas Nanang sembah nuwun nggih Roro Jonggrang sampun katur pokoke Mas Nanang wayangan yang nganjuk teko ya Mas ya wong nggih pokoke nek wong pancene jaman sakniki niku wayangan niku nut jaman kelakone Mas Lendro nut jaman kelakone maksudipun dados hura-hura nggih lakone aja nganti kongsi ha nggih nggih matur nuwun wis ya wis jam 3 nggih ora krasa nggih matur nuwun disambung liya wektu Mas Lendro Mas Nanang tawon wonten tutupipun lakon wonten tutupipun tutupe entute lakon tutuke Samyo mingker tebih ganti kang taun Dewi Wara Sri Kandi sampun kajatuh krami dening Sang Arjuna nyabrang tengahing Bratayuda Jaya Binangun Pandhawa lan Kurawa rebut menang ngrebut negara Ngastinapura ingkang den kukui dening para Kurawa geger pepoyongan dino kang kaping 8 Sang Bisma makut rananggono
Mbak Mary telasan Mbak Dian dua lagu ini mau diantarake mau permintaannya mau ya toh Joko Tingkir sing terakhir kepareng dipunaturake ini mau ngono permintaan gedang tutup ayo wis bayar satusan ayo ben ini matur sembah nyuwun ya reng di matur sembah nyuwun kanggo Wijang Audio. Terima kasih kagem Alexa. Alexa video shooting multimedia iki langsung di streaming. Streaming baik. Itu kok kemarin matur sembah nyuwun kanggo sing digawe Toni bisane ya mung koyo ngene iki kurang juga nyuwun gawe sesamudra manusawi dongane bisa kanca hukume putra besok dadi putra kang saleh ngabeng iki dumateng tiang sepahipo iki muga-muga hari ini bisa ketemu nih yang ngelakuk mani kurang juga nyuwun gawe sesamudra manusawi. Ya, saking para katak sawung galing asesanti joyo joyo wijayanti rahayu rahayu sagung dumati akhir salam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cah raga to kene lele kok sakari piye to dek ora kayak ilang.
dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamit karo sing omah ya. Mamamu sanggup ae. Capek. Ya Allah, cintaku. Hati-hati ya, Dek. Iya. Nyawur. Tapi langsung pulang. Hati-hati, sayang. Hati-hati ya. Ibu, ya ampun jaran dereng ngantuk. Terima kasih ya. Nggih. Kula sing matur suwun. Iya, sama-sama. Belum ngantuk. Ya Allah, alhamdulillah. Nggih, Pak matur suwun nggih, ampun kapok nggih. Langsung sok kapok. Pak, kula tak langsung mangsul nggih, matur suwun nggih. Iya, makane kok. Ngomong gak Bu Ed? Bu, salim dulu. Bu langsung genji. Aku gambar foto tayan. Dari foto to? Ya ampun. Lah niki pun nyateni sanggule. Gak apa-apa kan HP-mu engko kirim nang mamamu ben dikirim nang aku. HP-ne sampean? HP-ku nang omah. Walah ya wis. Wis sekali-sekali.